Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nika pun kula jelasaken bab talqin menika namung ilmu ma'rifatullah ingkang bertalqinkan diri niki kathah maksudipun kembangan sebagai kembangan menika nggih. Ilmu ma'rifatullah bertalqinkan diri niki mokoh menika kita hadapi sehari-hari tidak berpolusi oleh duniawi. Lah niku nggih. Tidak terpolusi oleh duniawi, maka ilmu bertalqinkan diri niki menghasilkan buah ingkang diparingi ilmu datang Allah ma'rifatullah, ilmu kesunyian diri. Lah niku. Lah napa ilmu kesunyian diri niku? Ilmu kesunyian diri menika letaknya ada di dalam otak ini. Lah niku. Enten suarane, namung niki nggih repot. Namine sunyi niku mboten enten suarane, tapi niki kendhae Allah, rahasiaipun Allah, ilmu ingkang nggih rahasiaken dhateng Allah menika. Tapi niki diparingaken dhateng tiang-tiang ingkang meniti cinta dhateng Allah. Lah niku nggih. Letaknya enten otak ini di dalam kepala ada yang berbunyi. Nah niku kados bunyi menika ilmu kesunyian diri niki niku kados enten nggih niki namung kula gambaraken mawon kersane panjenengan mboten nggih ngendeng-endeng ya mboten ya napa mongko panjenengan saged nerami. Suara ingkang lebetih ten otak niki, ten lebetih kepala niki umume ngoten mawon nggih. Niku kados enten pedesaan, termasuk enten pegunungan menika. Lah niku lek pun sore niku, lah niku kados ngoten menika suarane ten dalam diri. Lah niku nggih. Suarane kados ngoten menika. Fungsinipun angsale istiqomah bertalqinkan diri, membuahkan ilmu sunyi di dalam diri niku. Niki mangke enten malih penjelasane ingkang kula sampaiaken dhateng panjenengan. Lah niku nggih. Kenyataanipun sunyi dalam diri meniku enten letake ten lebete kepala niki. Nggih kados menika. Fungsine napa? Nggih niku saged tenang diri ini dalam menghadapi istiqomah ngadepi pun datang Allah. Lah niku nggih. Monggo menika kula kalih panjenengan niki ilmu niki mboten panjenengan mirengaken. Monggo ten mriki panjenengan angsal ilmune coba panjenenganipun lampahi istiqomah menika. Sunyi di dalam diri menika. Niku nggih. Monggo dalam kehidupan sehari-hari panjenengan merasa tenang. Tidak gelisah, tidak resah, tidak nggih menika. Monggo panjenengan amalaken bertalqinkan diri menika. Niku fungsine buahe ingkang panjenengan saged ngrasakaken dalam menghadap datang Allah. Niku nggih. Kehidupan sehari-hari panjenengan tenang. Panjenengan nggih mboten enten sing kados membingungaken menika. Walaupun bab ekonomi, walaupun bab mendidik putra-putripun panjenengan, walaupun nggih ngadepi rumah tangga menika. Mudah ilmu niki cuma 5 menit mawon ten mriki jenengan saged mengenal ilmu kesunyian diri yang dihasilkan dari istiqomah bertalqinkan diri. Ilmu ma'rifatullah menika sinten mawon saged, sinten mawon asal purun dalani purun nglakoni diparingaken dhateng Allah nggih. Lah niku nggih pun doktrin pembodohan tentang ilmu ma'rifatullah lek duduk turunane iko, lek duduk turunane ulama, lek duduk turunane kiai, lek duduk turunane lek menika mboten saged ngalami ilmu ma'rifatullah
Kenyataanipun kula niki nggih sinten wong boten dados napa-napa nggih boten sinten-sinten menika. Tapi Allah maringi ilmu kesunyian di dalam diri niki, mongko menikuh kula sampai akan dateng panjenengan. Kersane panjenengan boten digoro-goroi, dateng sing panjenengan anggap nggih menika niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, ilmu ma'rifatullah menika sanes ilmu turunan. Sanes ilmu ma'rifatullah niku sanes ilmu turunan, namung ilmunipun dzatullah ingkang diberikan dhateng dzatullah kepada orang-orang yang beriman, termasuk kepada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku nggih pun jelas nggih. Fungsine saged tenang ngadepi kehidupan ning donya niki. Nah niku ilmu kesunyian diri. Alhamdulillahirabbil alamin. Mongko menika niki lek panjenengan dereng jelas monggo panjenengan tanglet, lek pun jelas nggih panjenengan lampahi kanggo putra-putri pun panjenengan kersane mboten dibudui, mboten digoroi oleh perilaku jahiliyah. Nika nggih alhamdulillahirabbil alamin, ilmu bertalkinkan diri harus diistiqomai hingga menghasilkan engkang ilmu ma'rifatullah ingkang kula sanjang niku wau. Nggih pun jelas. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.